Kangsi. Kangsi Tatin ki suarane wis cetha cantas, mbokne ya sinden, bapakne aktor film kartun. Apa? Kayane tembangane mesti apik. Iya. Ambian dek Tatin dong patek payu ki ngarep omahe ditulisi terima campur sari. Uyon-uyon wayangnya juga ada. Enggak mangga Mbak Tatin. Atur mantan. Mbak Tatin sinden berbobot bobotipun langkung saking mulung dosa. Al-Fatihah tujuh kiseno nugroho. Bismillah. Sing wis kemareng paring apa jenenge jenenge apa jenenge langgam ngimpi ya Tru. Ayo. Ayo. Elisa Tatin jumeneng. Ndak do ngardo merem wae aku adake ora weruh pas saka kene ketok wae padake ora yo ngrampungke ngresahke men do melek Lisa wis ra kuat melek. Ra kuat. Capek, dia capek. Matane. Piye? Merem terus. Ya turu ra popo. Remasonen nek manut aku. Lho kan remason. Engko ra melek. Diremason. Heeh. Ya kowe sike. Kowe sike dengkulmu mlocot. Kan gurune. Gurune sapa? Gurune kok meng SMKI, S2 kok. Meguru kok karo ngelmu sing luwih ngisor. Lho, megurui karo wong pengalaman. Kan pengalamane akeh kuno. Hah? Pengalamane akeh kamu, akeh panjenengan. Nah, ya wis ra apa-apa. Ya ora? Ya. Ilmune dhuwur aku tapi ne. Piye muni piye kuwi mau? Ilmune dhuwur Lisa. Ha, ilmune dhuwur kowe kok kowe meguru aku demen andlok ngelmumu. Ya pengalamane le di sinau ki. Nah, iya. Coba. Wow, bukit siwe adoh-adoh ning kene yo menyinau kowe. Bos apa? Bukit Sito. Bukit Siki memperhatikan. Lah ya aku yo memperhatikan wong penjenengan iki nonton ki wo ki ngene-ngene. Kuwi engko perlu dicatet kaya ngene. Terus NB ngono kae. Nek pemerhati iki mesti NB harap datang dengan klambi batik ngono. Ya kan bisa dewe yo. Kuwi apa kaya undangan. Ayo matur suwun. Ayo nembang wong loro sing apik. Iya. Apa mau penjalukane kembang rawe? Wong kembang rawe mau urung diaturake. Iya. Wah. Hura-hura meneh. Ora apa-apa. Sing loro wis diaturake ngimpi karo apa jeneng iki gathik klinding saiki rada ura-ura sithik ra masalah. Ya. Bawani sa. Awe sing nembang Lisa, Tatin dadi kendang, brangkang ning ngarepe bojone ngono. Ngawur ya, aku ya dadi mbayange aku dadi kendang tenan ya. Tumbok blok. Ramoni ya. Kuwi bojomu apa, Mbak? Eh? I bojomu sing kendang. Sing endi? Sing kendang iki. Soale sing kendang loro e. Sing arep. Oh, sing mburi. Sing mburi ya, sing mburi kuwi. Bojo. Ayo kuwi ngelatihan nang omah karo kuwi. Iya. Hango jiwa agawe agawe rucite Neno. Ayo Mbak Tot Titot. Sapa aku? Ayo Tin. Loro. Loro apa Roro? Sak karepmu. Manut karo mengane cangkemmu.
Kangsi Nadia wah nek Tatin ki suarane wis cetha cantas mbokne ya sinden bapakne aktor film kartun apa kayane tembangane mesti apik iya ambian dek Tatin dong patek payu ki ngarep omahe ditulisi terima campur sari uyon-uyon wayangnya juga ada dengar bapakmu kayak gak tau pak bareng tak ece terus dimbrok terus nanti naik bende kodong ya teke lho ya tenan kok ya aku kaget yang biar yang gue lah wala iki apa sing marahi aku campur sari uyon-uyon wayangnya sing kalimate iki lho sing lagu iki ngisor dhewe kalimate wayangnya juga ada wayang aku nek dayane muni mana ngono wayang juga ada kan niku ger napa nggih salon lungit ngenten iya salon lungit ibumu almarhum ki almarhumah ki Bu Sri Lungit salon lungit terima pemotongan rambut paes campur sari uyon-uyon wayangnya juga ada wayang dipotong juga ada niku tesen tambane apa nyicil juga bisa wah yo potong kok dicicil tenek kruak-kruak pasti nek nanggap wayang niku lho ya iya nanggap wayang kan di DPC ngono ora apa-apa harus ngono ayo upama mundut parakmi kurang banget-banget le ngece Tatin iya lan apa bapakne krungu bathuke kaya yangus ngono ta tanda panah terus nggawa toya ojek mana men tak nekon ngene ya apa jenenge ilmu apa kae weh jane ya keluarga seni kok mesti lucu-lucu ya Gong ya ora mesti oh ana sing dilehi barang ayo sa tertentu ibarat wong numpak perahu yo lumampah tanpa kaki hah? Walah iya walah ing matiane ing matiane ing jala jala temah gonjing angin jang ning pagulingan ya wah terus ditibake kembang rawe pamundutan sore mau napa Pak gatel napa? Aku ora adus ya soalnya. Lah kok ora adus?
nek muni digebyur banyu awake terus klemes mbluyut kae. Iya. Mula anu jenenge iki apa? Napa? Apa jenenge iki? Apa? Rahasiane. Rahasiane wong melek bengi iki aja dilambai awake. Oh, aja digebyur ngantuk terus. Cari ini kau coro pak. Siapa? Ya, saya rata wadus. Agak ini harap ngelendagel nih orang goni. Kepengen jadi bintang tamu. Ya, ini orang duwe mental. Terus dagelannya memang dagelan. Coro ayo orang diatur ya kemeling. Ayo kuno banget. Nah. Ya, mangga diatur ke. Ya. Bye.
Matur suwun, Mbak Elisa. Karo Mbak Tatin. Iya. Cih. Ning apike ya dienggo ngesahke to. Lho. Kok ngesahke kok terus-terusan. Ayo men karang ya dapuane bintang tamu. Iya. Bintang tamu iku kudune seragame beda. Terus lilingkung ku nang isor nek pas goro-goro munggah nek pas limbukan munggah. Eh aja ning nggon nang isor ya do turu tenan. Heeh. Oleh ngampet wis tenanan e. Iya. Sing pungkasan diaturke apa? Ki mau ana sing nyuwun lagu Perahu Layar. Iya. Sip iki, Truk. Wah, iki malah cara kuna ning kepenak dirungokke. Iya. Goblok. Truk ngetak wong tuwa. Mestok kae. Cak-cak ora. Goblok yo kena ning ora nggon sirah ora. Aku nek kuwalah truk wis ket biyen. Ora malati. Wih, kurang ajar to. Wong tuwa kok sikile di dugang ora. Ayo. Perahu Layar. Mamun dutan sore mau. Iki sing pungkasan. Hah? Pungkasan? Ya mbok. Lah. Ayo manut aku kok ya. Kok saya ceritane mung kari cendhek iki. Oh. Wis ora dawa meneh. Wis ora. Ngari cendhek. Kok gek bubar? Wis ora iso dawa. Mbok didawake. Wis ora usah werna-werna. Lah iki mung kari nampa kahanane. Iya. Ora pengen dawa. Ora pengen dawa anggere nyambut gawe lancar wis merdeka. Iya. Ya wis ra apa-apa lah, cendek ya wis. Mangga. Tak tuntak. Iya, Perahu Layar. Heeh, jogeti. Iya. Dalunggo. Yes, mulih ta? Wis sak ta, Pak? Mulih ya. Engko sik wong ora gara-gara rung rampung kok mulih. Jare kon lungo. Lungo sik. Oh, lungo. Yeah. Sing penting wis sah ta, Pak? Hah? Wis sah iki sah. Wis sah, wis. Yehi. Monggo.
ginupita kang kukila semangat. Ayo. Nang tang nang tak tak ding tak ding nang nang tang ding ding tok. Kari Dewa kok angen cengke? Oh. Tok. Aku nek kendangi seru ngono kuwi sar seneng ora jamak-jamak rasane wayange kaya urip. Oh. Mangga. Mano empre. Bilang nang urung. Prit prit pating truit wit pengendangi sing mau kok ganti sesek oh ayo asmane pun anggere guyu kebangetan rak semaput deh. Calurutan ngene rangku mati pangan biuk padha ambyuk biuk padha ambyuk biuk padha ambyuk padha ambyuk pasawahan nujui paning rayahan nujui paning konangan bapak tani bapak tani mingat mingut apa sangat apa sangat nontoni parine asrut ayo sing ngendangi garwane mbak Tatin wow mau ngomong kemarin di kendang lu iya kok ngendang kok iso apik. Ha kuwi nang go praktek iki sing wis. Sing wedok kon brangkang. Nggo latihan gatik glinding nang ndandeng kentak kumpok. Iya aneh-aneh bojone kok go praktek ngendang. Ha wis kaya bem. Ha iya. Bem karo tak. Batuke nek ditutup mata mburi ku bem nerem-nerem bengong ayo bem ngono ora iso bem ngono ora iso bem kederane luwe oke ya gong yo diteruske mano petet diye
latihan kendang pripuru kendang gede kaya ladrang ngono anake oh anake wedok siji kon brangkang nang isore mbokne tak tak dundu wong anggere di dicilikke suarane ra iso dituthuk ngono di lekane dikencengke malah gede tak tak dunda kurang cilik tak tak dunda kowe aneh-aneh wae kok ngono nggo yo cegah lek truk yo pating cruwet wet re lemu ning sing gambang luar biasa lho. Dedeg-degene ana tung. Paling keleke nganggo baterai HP. Lebone baterai terus ayo ngejak sepira kowe. Heeh. Nggak ngrentek baterainya dicas. Ayo. Mesake seragam ra ono sing cukup. Ayo lemu tenang. Ya. Mano bleka gan mung ada sembah nuwun Mbak Wahyu. Ya. Sekarang ya nggo nyoba-nyoba. Ha iki. Iki sing mepet awake dhewe iki. Heeh. Iki ket mau rong muni. Ya. Ya dikeprok ya men muni. Oh sidan kok dikeprok iki cara ngendi ora? Maksude nembang. Heeh. Mangga Mbak iki sing cilik tinik-tinik. Heeh. Asmane nek ora kleru iki Mbak. Sapa jenenge? Entin lali aku Entin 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 entut salaman itu ayo nembang apa rangarani aku langgam ngimpi mawon nggih ha langgam ngimpi meranggam titiyoni gondoyoni purpun pajeng ngopo njuan titiyoni gondo purpun pajeng impen ki werna telu to wis ngerti titiyoni gondoyoni puspa tajem ku sing kebukten dadi kasunyatan. Iya, wancine jam 2 tekan gagat bangun esuk. Heeh. Ini pinter utawa Kacitra Kasudarsono Kadarodase. Ha iya. Sing iso nemai Kadarodase wancine jam 2:30. Oh. Ora beda karo Puspa Tajem ya, beda. Nek Puspa Tajem jam 2. Hmm. 2:30 Kadarodase. Nggih. Rambunge tengah song lawan. Kuwi ngimpi apa ngopo kuwi? Ngimpi kok. Enggak kuwi ki nang nggon catetan iki ngono kuwi kok ora sama ide to. Ya ora, ora. Kandhane ngayal ora. Ya Mbak Enten. Ngambara ing awang-awang. Tung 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 gepok. Kok gepok? Sing brangkang bojone. Ha iya. Ngambara ing ngawang-ngawang ngelangut ngelangut
Bebasan. Bebasan tanpa tapi. Neno. Meka mandang. Ya. Wajahi kanca-kanca beda-beda. Iki rada beda karo kancaku to. Oh, ning ya sekile ora kalah. Dadi saiki iki wayangan ora perlu nganggo. Nek tampa dobel ngono iki rasa bingung. Oh. Iki ya apik-apik ya jos-jos. Sing ngendang mau ya bekas pengendangku. Oh. Sing saiki iki bekas sandalku. Kok sandal iki bekas pengempolku. Lah ya werna-werna ya bekas. Wis werna-werna pokoke wis kabeh apik-apik. Sindene ya ana sing bekas sindenku. Oh. Wis pokoke rasa kuatir. Kancamu saiki ngene, "Ah, budalke nang Batavia." Weh. Aku sesuk yo mangkat. Mula aku wis mau wis ijin karo Pak Lurah. Paling ora setengah papat bubar. Oh. Setengah papat rampung aku toto-toto mangkat nang negeri seberang. Waduh. Yo. Anu sindenku sing telu. Si sapa anu roti lapis karo roti lapis Elisa. Karo apa jeneng iki? Apa jeneng iki sapa Tantin karo Wahyu engko bar gara-gara pamit mudun. Oh. Raine dilangi. Loh. Raine dilangi. Anu apa jeneng iki? Make up. Make up-e dilangi men do ganti nganggo apa jeneng iki katok dawa. Ora nek ngerti nek do nyandang gleleng-gleleng terus. Ana sing nganggo katok dawa ketat disuwek-suwek kae terus spray dibolong. Leboke gondas dadi kaya soro. Ya wis bener. Dewe-dewe kok ya. Engko Elisa nganggo topi bakul kerupuk. Lah iya. Ayo Mbak Entin. Mibar nyiteri jaga jaga Ngulandoro Ngulandoro Nglamboro ngunggahi Nglamboro sake omong aku munggahi kok gundul munggahi gunung kok gundul lho marahi guyue wong katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa. Wah, aku wis matratap e. Tak kira nek salah nada. Yo, jenenge kreasi, kreatif ning nggon cengkok. Satemah kinawa. Ngimpi ya iso. Dadi meng gumantung anu ya kepinterane utek ya to. Ya satemakinowo. Ngimpi. Ora entuk tiba dhuwur iki ra entuk. Hah? Tiba dhuwur ra entuk. Nek tibane ning gendeng. Ku jenenge tiba dhuwur.
nenek tembang apa bau tibone ngisor gong setemaki nowo ngimpi ku ya ente gumantung kreativitas setemaki nowo raono anjur digawe-gawe ora. Aku seneng nek wong do pinter-pinter cengkok iki nyenengake. Iya. Sripat sripit lembeyane mrake simpir. Lo wing. Yo dasare penggerange muda dhewe. Muda. Tak tunyo lho kuwi Pak Suhar. Ha iya kuwi Pak Suharmu nom dhewe. Ora apa-apa. Karo Pak Mantri. Mantri suntik. Iya. Menang-menang nekat nek nyuntik iki to. Oh. Yo, monggo. Apa? Ya Mbak. Sripat sripit lembeyane mrake simpit. Lo bandha seluas wiragane. Wah, kemanja. Ini corone keroncong ki selo. Oh, si diteki kali. Tung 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 tutu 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 tung tung tak kumlak tak kumlak ngono kae. Selo ki iso dadi kaya Malik Kendang nek saking pinter isik nyelo. Oh iya ya. Nganggo bas. Heeh. Diteki gedhe banget bong tung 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 bong tung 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 bong. Angin kuteria. Ayo ra engko ewer-ewer ngarep. Sudah paling minggu. Ngefan yang aku. Yeah. Terus ya. Terus sembah nuwun Mbak Entinika.